Tuh. Ki arep gawe permainan tahun 90-an. Nek ning nggonmu apa ayo? Nek ning nggonmu jenenge dolinan apa iki? Nek jadi tak sepilno. Kung tau gawe ketoke. Gum. Iki kung tau Apa tak gawe. dolanan iki? Kayak To, apa? ora ro. Ora ro nek jadi. Lagi dia apa? Iki dipenyet ngene iki. Dipenyet. Padha apa ora iki? Kuwi kudune ngene iki lho, botol Sprite lho kudune. Nek sing duwe Kudune botol Sprite kudune. Aneh-aneh to ya. Buat tuh. Alhamdulillah. Iki dolinan zaman semono iki, dolinan zaman semono. Ini jelas kung tau gawe. Gum tau. Ini dia mana kok di film? Oh, lah. Nek dadi lah. Loro. Sing gak pegang sing. Lah. Pegang sing. Apa-apa? Engko nek ro, nek dadi lah ro. Kayak apa toh? Wis to, nek wis dadi lah. Jadi iki dipetik sik, Iya to, petik isik iki. digepengi. Kepenge kowe ngene iki lho. Lha kok dhewe bola nggo apa? Yo iya, ngono lah. Nggo cantelan. Iya to. Yo dibolongi koyo tamu. Iya to bolongi loro. Bolongi loro. Dhewe bola. Sak pira kuwi tamu? Ya kira-kira 35 cm lah. 30 ya ora apa-apa. Jodoh ya. Yo sik pemaan gak sik. Mending iki. Bulanan nang apa to iki jenenge? Iki permainan Gung zaman pernah dahulu. gawe aku. Zaman dahulu iki. Wis. Habis nu rambut ta? Wis kau tak jak pulang. Ada dua. Ayo cepat. Kamu kok dhewe kayu? Dhewe kanggo tarikan. Oh, nggo gocelane ngono. Iya, kemenak. Lha ngene iki gak dhewe yo iso. Iso, ora dhewe ngono ya iso. Ayo pulang. Kita coba hasilnya kayak apa. Oh, iya. Mana diuter-uter tiba. Iya. Oh, kok gangseng kayak kowe? Yo. Habis. Hasilnya. Sopo lagi kota aku? Ah. Bismillahirrahmanirrahim. Kendeken nih bae, Iso apa ora? Nah. kendeken. Mainan ayo rek.
iso Deken muter, ya, Pak. kok iso muter ki piye? Nah, iya. Lanjut dah. Terus nek mung nginjer sing kuwi. Nek mung nginjer no Deken. ora. Nek mung nginjer no ngene lho sing kuwi. Nek ngene sing kuwi. Iya. Oh, Ini kenaan lorong ini. yo loro to. Hah? Wis. Kok suwe? Jos iso. Lorong nang tangan nek gak diwecekelan. Golek ngene ansik to. Ini kok lagi terus dolanan ngene iki apa lagi iki dolanan anake? Iki dolanane cok taun 90-an iki. Layakno aku ora ero. Berarti wis suwi malah. Wis pol suwene. Rasanya. Kowe rong lahir Nah, dolanan malah wis rong. metu. Aku rong lahir malah wis enak wi. Bae seru ya dolan. Lah ini kita terus jawaban dudu. Iya to. Iya nek ngedu. Aja tapi nek rai Mocrot. bahaya iki. Bahaya, Iki membahayakan. dolanan ngene ya. Iya to. Mandep. Sing sangka sing ngono ki ya kena. Kena, tanggal kena biasa. Lu landep malah. Kok iso muter ayo. Padahal mek ngene tok lho ya. Santri gaya apa? Tet wis iki arek ngene tok. Deleh. Sesuk nek pengen nganggo, Direk narik kan tau. arek tok. Ser. Ser. Oh iya tak. Asik. Kandhane lho. Dolanan iki dhewe enak ya. Penake pol. Gene penak, gene dolanan ya penak. Ser. Ser. Yo, terakhir Ser. ya. Ser. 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 Heh. Telurnya Pak. Enak baterai ini kuwi. Baterai opo ora nggih baterai iki? Terakhir. Ser. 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 Naik Ser. atas. Ser. Ser. Tuh. Tabu-tabu aja, sepeda. Dia mau buat tinggal. Enggak kayu ya, ben gak loro ya. Oleh kayu. Tinggal. Sepeda ya. Oke bolo-bolo, ki ning nggonmu jenenge apa ngene iki? Coba komen nang ngisor kuwi ya, ning nggonku kuwi jenenge apa? Kuwi rahasia, kan tak dudoe mengko gak ro. Pokoke aja lali share, like dan juga subscribe bolo-bolo ya. Matur suwun. Iya, belum.